Estungga Rumanik Jagat Rojo Dewaku Paman Paman Haryo Sengguni ayo ndadake kagiat pangenerosi Paman Maniro Biji Wenten Ngajengan Maniro Paman Mati Peloso Jenar kawula nunggir anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi ngepatian dupi ing abdi tampiti balanipun maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun ku mitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kumarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ingeng bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nok-nok paman bloso jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina mula diake matur marang Maniro samendang aja nganti ing karempit paman bloso jenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan menawi paduka anak Prabu miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka kapiyakare luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat saminipun gegladen olah kridhaning kaprang samanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingeng bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nongkir kawula nok-nok dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone si paman lenggah matering datul negari Ngastina kawula nok-nok nuning gengir anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan pun sengkuni wonten ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina paman bloso jenar kasinggihan bapa Banturna sarawu paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegahan para krami karaharjan rawuh jeng andika bapa Banturna bapa ing Sukalima astaga swala sila bertapa swala gimbal sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodo niskala sawanipun ing bapa namung kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampiya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengandi kula lenggah bapa Werbanturna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten garing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Gagang Prabu Karna ing Awangga mugi kasengke cakno anggen jengandi kula lenggah madaring datul negari Ngastina Koko Prabu Karna ing Awangga kawula nopun yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga wonten negari Ngastina namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bumbung raos ing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengandika lenggah kawula nok-nok non nuni nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga apa tirisira Dimas Kartamarma prayogakna ngrisi adi ngadhep ngarsanipun Gagang Dimas Kartamarma lho diwaji sesembahan kula mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula wis tatumpa si adi atur bekti kelawan pun Gagang ora liwat pangestunipun Gagang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan diaji sembahan kula lan pratakna mring sagung kadang ingsun kang padha anggantung sibo aja ngantun ning padha saur manuk jeneng Maniro nanti ambabarake wigatining pasewakan lodo menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula ingkang sinuwun ing Ngastina paman loso jenar bapa Werbanturna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadawadana
dene dinten samangke kula wantun hambayangi dhateng rawuh jangandika sami. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten ing Praja Ngastina. Ewadene ingkang putra wantun hangrawuhaken dhateng jangandika para sepuh. Mila ingkang saking menika mboten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing mangandika paduka para sepuh kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Anggen kula wantun hambayangi dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning dhatri negari Ngastina. Bawan paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula. Namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing abdi kepatihan. Jernyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados wrangka nata ing Ngastina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mboten napa maneh. Menawi sampun ngantos ta ing wanciri nadyan ing wanciratri kula katimbalan sowan ingkang bapa mboten badhe wantun suwala. Tartemtu tansah ngestu padha dhateng dhawuh paduka anak Prabu Ngastina. Mila ingkang saking menika nggir gandheng sampun sawetawis ingkang bapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu. Ewadene sak mangke kaselak nata ing manahipun ingkang bapa. Tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo nggir kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang paman ing Plasa Jenar nggir anak Prabu Ngastina. Semanten iki ingkang bapa ing Sukalima nggir. Angken kula bidal saking mertapan Sukalima persasak kadi kula jangkah jangkau. Enggal prapteng wonten ing Datriya Negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana mosih salebeti manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung kalau kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun? Menawi kaperang kepareng kadaring kathah mugi hamba barana ingkang sejati ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela. Mbok menawi wonten boten repot penggalih paduka anak Prabu, mboten kita sekedhik atripun ingkang bapa ing Sukalima samangke dados cecolok obor penggalih paduka saha saged hamba bathi ngrungkut penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir yayi. Nadyan ingkang rawuh ngawungguh semanten ugi pareng hamba barana ingkang sejati kula cumadhong dawuh nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka yayi Prabu. Mugi yayi sak mangke kepareng hamba barana wigatosipun menapa dening paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menika yayi Ngastina. Paman Arya, wonten timbalan nggih. Bawa Durna. Wonten timbalan ing ngadhawuh, Ger. Iwa Kakang Prabu Karna ing kawungga. Nggih, Yai wonten dhawuh. Wonten ing parapatan negari Ngastina dinten sak mangke menika kula mboten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina. Tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan Kanalindran miwah. Kula mboten badhe ngrembak babakan kawula sanegari ngamak Ngastina mriku babar pisan mboten. Namung ing badhe kula rembak mboten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Udha kawis sabta hari kelungguhan dinten samangke mriku. Mboten kanthi kanyana-nyana ingkang putra Ngastina pun Duryudana nampi nawala. Wonten nawala mriku kula wau mboten sanes kejawi namung saking anak kula ing tresila genipun Wisanggeni. Wondene surasaning nawala sareng kula surasa ngantos telasing padha nawala menika kala wau wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sanget dados nalindra wonten negari Ngastina mboten ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung kedah kelampahan mateng nalindra wonten negari Ngastina. Mongko nalika wonten nadyaning nawala dipun serat menawi ingkang putra Ngastina mboten maringaken negari mriku wetah wisanggeni sadermi nampi sepalih ewadene. Menawi kula mboten maringaken negari mriku wetah menapa bedene sepalih negari Ngastina wisanggeni nedya ngrebat menika kanthi sarana panca bakah inggih mriku sarana peperangan. Bawan wonten dawuh nggih
Nggih muti bilih anak kula wis anggene mriku nadyan lari wingi sonten paradine sampun kasebat. Wis anggene mriku titah dugal kewarisan. Wis anggene mriku pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun. Kacarios wis anggene mriku dados katresnaning para Jawata. Turta dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan. Lari menika tinatah mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utuk. Boten sakitipun jongko kacintranakanipun menawa malih dipun jongko pecahipun. Mila melang-melang raos sing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menawa inggih badhe kelambahan. Ing atasipun kula menika Nalindra Ngastina ingkang sampun kondang kawenang. Kasor kalian Wisanggeni bayi wingi sonten ingkang badhe diambedhah negari Ngastina. Paman, lelampan yang katus mengatakan menikah mugi keparang paman. Asung pamrayogi dateng yang putra yang Ngastina. Kedah katus pun dinggeng kula lampai. Mugi keparang patu kepaman. Paring dawuh serono menopo yang ketah kula tindakan. Sebatu sak mangke Wisanggeni saged nampi dateng lelampan menikah. Soho mboten saged anjabel negari Ngastina. Wonten pangwaosipun Wisanggeni anak kula yang terpsilo geni. Paman bloso jenar. Nyawa-nyawa jimat ku longgir. Sesembahan ku wonten ing Madyapada prapteng delahan. Sareng ku midhanget pangandika paduka ing kemekaten menika kala wau. Bloko suta kemawon tumunten ku mesar raos sing manahipun ingkang pamaning bloso jenar. Mboten benten ingkang kados paduka raosaken. Kula inggih mangertos bilih Wisanggeni menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka. Ewadene Wisanggeni menika saged sinebat wiji sejati. Gesangipun tinresnanan dening para Jawata, cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari. Mila mboten napa aneh menawi Wisanggeni menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah. Anak Prabu wonten timbalan ing adawu. Perkawis mekaten menika kala wau mboten perkawis ingkang gampil, tuwin mboten perkawis ingkang entheng. Mula ingkang saking menika babakan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi. Sampun mantos paduka menika maringaken negari Ngastina krana tumrap kula nggir. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun Nalindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes. Menapa mboten badhe banger bacin asmaning Nalindra Ngastina? Menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun Wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling Nalindra ingkang boten saged ngayomi dhateng kawula. Tuwin satunggiling Nalindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih getih wedi mati miris satemah maras sabab badhe nyumurupi muncrating marus menika boten prayogi lungger. Bebasan sedumuk batuk sanyari bumi nadyan namung sedumuk batuk jembar re nadyan namung sak nyari jembaring bumi menika kedadipun totoi yen perlu ditotoi oncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun. Lole muni lole kaya wis ora kuat to kok kentas walu gembar manyar-manyar duning jungkul ana dadi alas-alas dadi ana dipate pripun Kakang Durna. Nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang. Wong ngomong niku gampang, ngoten. Wit gedhang apa pakel. Omong gampang lakoni angel. Kok sampean iso paring pangandika kados mekaten? Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung, kodeng. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal. Menapa menika tegesipun? Ora entuk jalan keluar. Mboten pikantuk margi medal. Tegesipun bingung bingleng penggalipun krana gagas dhateng putu kula pun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawal dhateng anak Prabu Duryudana bilih badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Badhe dipun agem Wisanggeni madeg Nalindra wonten negari Ngastina. Mila penggalipun anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung, tumunten ajrih menawi negari Ngastina menika tumunten dados kukupanipun Wisanggeni krana piyambakipun menika prisa. Bila Wisanggeni menika satria ingkang pinunjuling apa-apa brajaling ngakrep panjenengan yang ngendikake Wisanggeni menika tinus tanan para dewa kinemulan para widodari bebasan dijangka larane ora iso dijangka patine tangel ampun kasembatan menika Wisanggeni panjenengan menika sinebut wiji sejati wiji mulya nggih
Nggih. Lah nek sampean paring mangandika negara Gresik menika dikukuhi bebasan seduwuk bathuk nyari bumi, nuwun sewu kula tak takon. Karo sampean mangsuli. Nggih. Nek panjenengan iki diajak perang, anak Prabu Duryudana menika ngukuhi negara Ngastina. Sapa sing kira-kira maju wani adu arep karo Wisanggeni? Sampean, Pak? Engke napa pripun? Kula niku mengusul kok. Usul niku kudu ana tanggung jawabe ora mung sak apine dhewe. Nek panjenengan dipate menika usul sinuwun negari kedadipun kekai. Kula ingkang sagah majeng wonten ing pabaratan. Lah menika tersipun tanggung jawab. Usul kok tanpa biaya. Mengusul tak menika lajeng nuwun sewu. Menika mboten badhe dipun agem dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika pados margi ingkang prayogi supados samangke negari Ngastina menika mboten dawuh wonten pangwaosipun Wisanggeni. Mboten no. Mboten dawuh, Ger. Menawi pemanggipun Bapa Duryudana kados pundi? Menawi pemanggih kula menika sak menika serananipun kados mekaten supados Wisanggeni menika mboten ngamuk wonten negari Ngastina. Ngastina menika dipun paringaken Wisanggeni. Lho. Kesik ta. Sampeyan kuwi duwe penemu kok sak kepenake dhewe. Nek Ngastina diparingke Wisanggeni, anak Prabu Duryudana lenggah menyang ngendi? Kadipaten Gajah Uya. Kadipaten Gajah Uya menika nuwun sewu, menika wujude kadipaten. Menika ugi wewengkon negari Ngastina. Ing lenggah inggih menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tartemtu sinuwun Prabu Dastarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing Kadipaten Gajah Uya. Sedaya slamet. Kurawa ya slamet. Kula nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun menawi paduka anak Prabu Ngastina menika badhe ngiklasaken negari menika dhateng pun Wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Ger? Menawi ngantos Wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika perkawis ngemut menika, Ger. Adanipun pancen mekaten. Tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglebeh. Lah menika, menika salokanipun piantun Jawi. Wong iki nek wis kepenaken, wis sugih. Terus ngrasake sugihe moh dedana. Wis duwe, ngrasake duwene moh weweh karo sak papadane. Menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados Wisanggeni menika mangke menawi kelaman dados talendra wonten negari Ngastina. Tumuntun piyambakipun menika ngrasakaken sekeca kepenak. Lho, terus moh balekke negara. Menika ya isa uga kelakon. Menawi ngantos kateman mekaten. Panjenenganipun anak Prabu kedah narimah, kedah narimah. Negari dipun dipun wangsulaken kedah narimah. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban. Budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes nganti ditotohi. Oncating nyawa entek ing bondo nek perlu dilakoni. Negara kok dikekke karo wong kana-kana menika nuwun sewu. Menika pernatan pundi, cara pundi kula tak takon. Lah saniki upama negara niku ora diwenehke Wisanggeni, nek Wisanggeni ngamuk sapa sing arep napaki kridane Wisanggeni kula tak takon. Pitakonan kula mangwangsuli riyen. Sampeyan nggih memang mangwangsuli pitakonan kula. Sampeyan niku ditakoni durung wangsulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinakon. Jan angel tenan. Angel tenan iki nek rembugan karo kakak. Lho, mboten angel ning nyatane ngoten niku Adik Pati. Nek nganti Wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun Wisanggeni. Tegesipun anak Prabu Duryudana mboten dados nalindra wonten negari Ngastina. Upami aku dah mekaten menawa kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasare anak Prabu Duryudana menika le dadi ratu ta negara Ngastina menika wis setahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dilintir karo anake lanang, Wisanggeni menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awel? Nuwun sewu, mboten perkara awel. Ning niki negara. Asih ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngastina? Nggih. Leres Kakang Dono. Termaleh Dek Pate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika laire ora kaya titah lumrahe. Nika babaran kayangan. Laire Wisanggeni kemawon mbokne disiksa. Jroning mbokne disiksa Wisanggeni lair wonten ing Madyapada. Tumuntun dening Sang Pandya Betari Durga, Wisanggeni menika cilike bayine arep dipateni, dicemplungke wonten ing Kawah Candra Dimuka. Tumuli dipun ayomi dening Sang Asih Prana, ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah Candra Dimuka ingkang umumipun kados mekaten menika
sewu panase Madyapada rep sirep ora panas. Wis anggene ora tekaning pati. Tumonten wis anggene goleki mbokne, wis anggene goleki bapakne nganti ngamuk. Teng kayangan sampean kelingan mboten? Nggih kelingan. Nah, napa mboten nampa wis anggene menika bayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan. Bathara Wisnu, Bathara Brahma, Bathara Basuki ngepit 12. Wedi karo wis anggene. Nggih. Pun mboten nonton lho Bathara Basuki. Nggih, nggih, nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar-kacir kabeh mergo karep wedi karo Wisanggeni. Loh, la saniki upama Wisanggeni muni ngetokke Jaya Kawijayan. Kula tak takon karo sampeyan. Sapa sing mandelke teng pabaratan? Kurawa apa? Ah, Kurawa niku nuwun sewu arep murid kula ning kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni. Musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petro, musuh Bagong. Kowe mobal mabel. Lah kok arep musuh wis anggene niku sing dienggo menang napa? Nek sampean bahas Kurawa niki malah kula wali. Mang wali, mang wali. Nek ra penak mang wali. Kula tak takon karo sampean. Sampeyan aja mang takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten niku jane salah sapa? Lho, kedadian sing kaya pripun? Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sekti babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampean. Kurawa niku murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya? Kurawa kok ora sekti mandraguna karo Petruk we kalah. Nek cara kula sewijining guru nyawang murid perang karo Petruk kalah iki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin, mboten, mboten ajeng isin. Mau dasare Kurawa niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nder Anak Prabu. Mboten kok ngina dhateng panjenengan niku Bloko Suta sak estunipun ngados mangkaten lampahing kita 200 kata-kata Paduka Parasa ta Kurawa. Nggih. Nggih. Sing jeneng guru menika nggih, Pate. Nggih. Niku maringake wangsaning ilmu dhateng siswa, ngaten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul ing cake siswa. Nek siswa lek cak ilmu menika tuwajo lahir batin. Ngelmu niku ora perlu ngelmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ngelmu. Ning kosok baline arep ngelmune menika dayane sundul langit. Nek siswa lek nampa mung sak kepenake dhewe, ngelmu niku ya ora bakal ana dayane apa-apa. Mula ana tetembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Kleru to. Nen. Ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa niku? Ngelmu iku, ngerti ya? Ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setiap butuh kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani. Nah, dadi tembang niku pokokipun wonten kas menika. Menika menawi dipun bikak lajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paring ana ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantosani setya budya. Bu men apa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ngelmu niku nek tanpa nganggo laku ngelmune ora bakal ana kekuatane. Ngelmu pasinaon kemawon. Wong ngajar nulis, wong ngajar maca nika. Nek entuk ngelmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ngelmu saka Begawan Durna. Iki cakno, nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya kumandel ngelmune manjing ana sanubari. Nek ora dicake ngelmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibarate kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakal langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakare ya kethul, ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora meng kethul, wis kebacut goeng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kita nek ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika, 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 sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi, ceplakep ora ana sing semaur. Dating plorok matane. Kuat apa ora? Kuat apa ora? Da mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Dating plorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho,
niku tegese lek lakoni lakune ra ora tuwajo, ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa, beda karo para Pandhawa. Pandhawa? Pandhawa iki durung kan pasane mlebu sekolahan wis poso sik kok. Ngoten nggih. Nggih, merga wong wis kebacut seneng prihatin, seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tani ngelmu iki ngelmu wujude tampang sutra Jala Kencana. Nglakonana 40 dina 40 bengi poso. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Puntadewa lek nglakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana, ana sing iso nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan, ora ngombe, ora turu ning jero senthong. Citrasi ngejak bojone. Ha. Wis percuma. 60 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong iki ya genah. Betahe ra jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durmagati ya ngono. Kon poso. Aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mau panganan. Ha ya wis. Siti-siti kae wareg. Kuwaci kae. Nek telung bungkus ya tetep. Wareg dewa. Nggih. Nggih. Kuwasi dipangan sak bakule ya. Ya wis. Napa enten? Nonton. Kartodendo nika. Kartodendo niku rawa sing nomor pinten? 47. Kartodendo Kartorebo. Ha. Rumangsa kok ya kok tambah kesel teh pantel nggih. Nggih Kakang Dulma nggih. Dadi nek miturut sampean negara diparingke kemawon. Mergi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuantos nggih, kula kuantos. Menawi ngantos wis sanggeni menika mangke lajeng duka yayasinipe. Piyambakipun ginakaken cara-cara mawi atos sing balung kuleting kulit menapa mboten percaya menawa Prabu ingkang badhe kapitunan. Mawi ngantos wis sanggeni menika ngrusak negari Ngastina. Paribasan tu merapi kembopeng Sukolimo sakit mestani. Wis sanggeni mikir mana wira wanton kerusakan garing Ngastina. Mboten ngantos telung kedeping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali ye. Lancar kok ya iso lali barang. Kula balik ini gini pak. Gini pak. Kan anak Prabu mboten maringaken garis nang dados wis sanggeni ku antos sing manak kula menawi wis sanggeni menika ngamuk punggung tertentu garis menika dados bumi angus teh anak Prabu Duryudana nggih matur sembah nuwun sami-sami Kakang Prabu Karna ing ngawunggo wonten timbalan miturut panjenengan kados pundi Yayi tumrap kula petanganipun namung gampil mboten wonten kok negari menika dipun suwun dhateng tiyang sanes sampun malih kok dipun suwun dipun maringaken ngambil kemawon mboten wonten ingkang lumampah wonten ing jagat menika mila menawi Prabu sajakipun semunipun ajre kaliyan anak kula pun wisanggeni kula nuwun sewu ingkang raka ngawangga menika sampun dangu kamatah minangka dados senopati mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng Paduyai Prabu Ngastina keparenga sakmangke menawi wisanggeni kiwa negari kula aturaken ngekai menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni menapa kinten-kinten wisanggeni sagah napaki kridanipun Senopati Ngastina inggih menika ingkang wau ngawangga Narpati Basukarna Yayi nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna miwah Narpati ngawangga dadosaken kodhong sutane nggalih nata ing Ngastina Prabu Duryudana kula gawe kanyut nangka wardu kanur janwan ganten wardu jawara kecong nang durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tampeng punika sebal bonamu apa to kang dadi tarunane ora ana mantan kula kangge gajah medhot saka wandilan kejawi namung sawanipun satring drep sila geni Bambang Wisanggeni tuwin nganti ing neraka satring randu gumbala Bambang Antasena ingkang mantun mancat wonten iki minggah dadul ya karya cingak kang semya mulat pangoro bae para kawula kanca biyak-biyak minggir dalan-dalan dalan minggir nggih Oh,
wonten dawuh nggih. Panjen bocah ora kena dirasani. Nembe kemawon dados rembagan menika sampun sowan wonten kaning Ngastina. Kados pundi kapan? Lah nggih monggo, tata-tata kelasa bandal digulungi. Ki menapa paduka paring dawuh mekaten? Iya nggih. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langkung-langkung wis anggeni jebul mboten namung piyambak nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun Antarsena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Lah kok kaya ngene kahanane Kakang Durna kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur to Depati? Nggih. Ngati-ati musuh bisa ngerti menika ngati-ati putu kula soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun landhep kados dene anak kula dhewe. Kula wis anggen menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara-Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cah kendel-kendel. Iya nggih. Dadi kaya ngono ya. Nggir wonten dawu. Kanthi Mbalana menapa wigatosipun wisanggeni sowan. Mbok menawi sakmangke wonten wolak-wali ing jaman wisanggeni anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggir. Anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa wisanggeni padha rajo sak praptamu. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekan aku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tampa nggir Cah Bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Antasena Padharja. Slamet Pak Di. Nering sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Pak Di. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Tak tampa Pak Di. Edeh suarane wis tegas kaya ngono. Saya teratapan. Wayah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih ploso jenar slamet tek aku, Mbah. Ngaturke bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi nggir dipun sekecaken. Yo, wis ora kurang prayoga. Angger Antasena katuran Karaharjan. Slamet, Mbah. Bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa klatur nampi tak tampa. Gawe gedhene atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis kepen kurang kepenak, Mbah. Dek kene rung rampung wis wangsulan. Mboyo sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen jotos si wong kok ning. Watuk Depate, mbok ngombe obat. Nggih. Oh, putuku wis anggeni Cah Bagus. Putuku wis anggeni Cah Jlunet. Padha kanthi Harjo nggih, putuku Cah Bagus wis anggeni. Iki Eyang Sukolimo. Heeh, Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Eyang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya wis anggeni. Ya tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra yo slamet to? Pangestune Eyang Durna, bapak Mangya Wilujeng. Syukur, syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora nenek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Haah, haah. Antasena, apa Mbah Kakung? Slamet tekamu. Wilujeng niring sambikala bekti katur ya Mbah Kakung. Oh iya, tak tampa, tak tampa. Pangestune simbah tampan ana ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir Sukolimo. Wis rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukolimo. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kuwi kesepak Mbahmu Putri. Hooe Mbah Kakung, ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyoprak ora seru. Aku kesepak bola-bali nyatane ya ora apa-apa. Iya, iya. Prayogane ya Antasena, wis ora kurang prayoga Mbah. Wis anggeni Padharja. Si wong awangga slamet tek aku bekti katur ya wong, ya tak tampa. Antasena Padharja, bektiku Pak Di. Iya, Antasena tak tampa. Bisa ngeni. Apa Pak Di? Apa wigatine dene sowan wong kok tanpa tinimbalan? Bloko Suta cekak aos, ora bakal tak kalang-kalang rembugku.
Madhe wis nampa nawala saka aku to? Iya, wis tak tampa. Syukur. Yen ngono si wong Ngastina wis nyurasa isining nawala. Iya, panjen wis tak surasa isining nawala. Lah, nek wis nyurasa isining nawala, mestine Madhe wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula Kang Saka kuwi dina iki aku nanjihke. Padhe maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok paringake ngaturake panuwun dene ora. Ya wis. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Nanti aku mung wong loro, aku nak mengkon bondo Ratu Ngastina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon aja tuntang wisanggeni. Dus bendi mawon. Lah nggih monggo pindah kos-kosan mawon. Eh, kula kok kuwatir suwe-suwe nggih. Bisa geni. Apa? Sadurung aku menehi wangsulan karo kowe. Iya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine mau kepengin ngrasake wae. Mergo dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe ora gelem ngrasake dadi ratu. Aku sing kepengin ngrasake dadi ratu mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang mbok bakal mbok lenggahi? Mergo Ngastina iki darbae wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki darbae wakmu Ngastina. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina iki darbae ing para Pandhawa. Kok ngandi kowe ngerti ya to Ngastina iki darbae wong tuaku Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya diceritani karo para sepuh. Diceritani karo wong tuaku kabeh. Ya mergo saka pokal gane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa tiwe cilik karo Kurawa ki dibentrik-bentrike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Destarata ingkang Eyang Destarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat Esmeng Rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Orang mangerteni menyang di dunung para Pandhawa mekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute mekasan Eyang Destarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhakne nek Pandhawa mati, Pandhawa mut pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok wong ning kene ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Mangane serak diarani. Nggih, nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepe entuk aku kepengin lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku sing randu Gumbala, Dokter Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya, Kakang. Iki lho, Dok, wisuda iki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dokter Andes. Aku sing SPDW ratumu kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong sing ora dong singkatane kok. Mula wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan ning si wong Ngastina piye? Wangsulaku. Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono si wong Ngastina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke si wong kuwi negara Ngastina lan aku adren njaluk Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan mergo yen Siwa ora maringake iki wis pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo. Saiki aku tak takon, sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa yang Patih ketuan nek tumrap aku? Apa yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara?
aku rawat di mungsu yang duno. Apa sopo? Sing bakal pari wangsulan lan bakal dadi ketamenging wakmu yang ngestino. Yoku yor ada kejobamu wakmu yang ngabunggu wisang geni. Cumangkah kang gro sesumbar lindu bumi kunjing kumalu do. Kumaluto kundur ketop lemembak menyukang kumambang ing hong. Wisang geni si wong awonggo piye? Kowe ngerti aku sopo? Si wong awonggo ya kuwi si Adipati Basukarno. Dene pangkatku ning negara Ngastina sampean kuwi seno mati. Yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh aku ingkang bakal kudu namengi sarto dadi Banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Mula kang sanga kuwi yen pancen kuwi anjaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarno. Oh, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mong aku wis menehi dalan sing apik. Yen pancen si Ngastina bakal manengke negara Ngastina aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun mangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Rasakakan burung tanpa guna yo. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Dudune ngene mamane wong nater kang didan Kakang Antasena bi metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukarno. Rasa wedi tak enteni njaba nih. Ngantos adri kangelan ketabakan sang garing poro soto kurowo inggi toto sama itu ingat disawi geng diri anambak lampai pun wisang geni kanan pun nonton seno nonton ngistakan dawu bodono nonton dawu ger sama ngantos negaken dateng poro soto kurowo penjenengan gandeng sampun bukti wonten garing Ngastina kedah milani dateng pun Kurowo, Bobo dan Banduno. Oh, iya. Namun, lo nyuwun pangapun tuh nawa kulo kok gemerbek boten kanten-kantenan. Gemerbek ngopo toh kakang nek didawi kok mesti
sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak. Prayu durung mboten tumandang karya ateges woto dumun bapa durung mboten tresna kaliyan negari Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari-alit kartu marmo wonten timbalan budhal nang padha sepe ingsun kundur ngedaton nokon para madal pasilan nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karto Warmo purna gatining panangkilan sanutraso undur ngedaton jelok saking gambar kentara kenampit gambaran gading kadhiraken sanggan perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacara ning Prabon kawis dengan saking mantra tindak nyosri Naranata katinon kaya katon ubayaning marga Jika wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Om wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Om Kakang Antasena nggih iki wis dadi tegese Siwa Mak Ngastina wis ngukui negara Ngastina. Ya. Malah mau cetha banget pengendikaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina. Piye? Kowe wani ora? Nih. Ora ana sejarah Antasena kok wedi, ora ana. Luwe-luwe aku nek
manggono ning bebener dasare niatku ming nyuwun ngambil negara Ngastina. Ewa dene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan. Ora sawedi. Ayo, piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo, karepmu. Kurawa petoke. Dundurke, Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang kulo enggak dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni, sing hati-hati kakangku cah bagus. Seno, piye Pak Di? Ngemban dawuh timbalaning pepunden Ngastina luwe-luwe paman Harya Sengkuni. Dawuh kelawan soto kula wekinen samanta ing gati sawegaing diri. Merga ana menungsa kang aran Antasena karo Wisanggeni kang bakal bedah negara Ngastina. Pancen tak sengaja. Mula saiki rembuge digawe gampang bae Pak Di. Nek Pak Di kepareng maringake negara Ngastina ayem tentrem ora ana apa-apa. Wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pakde Kurawa luwe-luwe Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Aja kelakon dosa. Aku ingin bakal mbondo Pakde, Pakde Ngastina. Bola-bola ban suaramu. Kemiwat kaya ngregem jimat kaya warindilan wis abang. Apa kira-kira Antasena saguh ngalahke para soto Kurawa? Sing dadi nyatane. Ayo saiki Pak D Kartomarmo ngejak apa? Talah dene. Ora minggat sono Gustina tak tegeli Antasena. Aja ngendika diketegeli. Durung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Neng kene marganing patimu Singalina Prapteng Lalis. Ngati-ati lho dene pusaku. Oh!
Sena Swatamai. Loh, jangkar karo aku. Are ngopo kowe? Ora minggat tebak dadamu ning margane patimu. Ora lunga tak ritke suket. Kobor. Wah, setan. Ora dikombor aku, anak jaran cangkeme mati. Iya, Pak De. Olah canggleleng kowe. Kepalat pelang kok olah celius. Ora serius piye? Maca kaltomanmu tok ngeneke. Aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Pelang kok tanpa tenaga. Sing dadi nyatane kowe njaluk opo piye? Antacina sing apik, sing apik. Aku cuma modal tenan nek to ngono iki. Ayo, arep ngopo? Mati mbek aku. Ayo. Ngantemo sak tutukmu Pak De. Woi dan kepala jangklik. Ojek le, pecah silamu, cemplok, ajol kumul kumul. Anta Cina ulah main-main. Ulah main-main. Ngopo mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase cundhomane tak uncalke kowe ora mati kok malah cundhomane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai tro. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyo tak balik ke mbah. Aku kira gelem kukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani yang tak jaluk matur nulun ya jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku kira arep ngenengi dadamu. Aku ngapa ngenengi dadamu? Ngono utane kok. Nyo tambani. Iya. Tambani sing apik. Ayo. Kok nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, udus. Ya. Keke ya keke. Ya, nek sampean tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh, tak pendem men kowe nanti pusaka. Ora wae ayo lunga. Ya,
Singasena. Padhe ngawungku. Iya. Yen Kurawa iso tok obrak-abrik, yen Bapak Pramban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok kondur marang Sukalima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepmu sapa? Padhe ngawungku. Kowe wani karo aku? Nah aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo Pakdhemu ngawungku? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggonku nglabi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati ngawung, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati ngawung? Ora. Aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak dermo nglakoni urip. Wondene uripku diketok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawangga tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tampan tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku kutekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Ning nganti bapak ora trimo, ngamuk ning Ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upama bapak iki nggo perang karo sampeyan, mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mesine ora trimo. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa? Aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo wara Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalindra Ngastina bakal mbilani Nalindra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawangga bondo sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan iki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Terus saniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena patenono, bisa ngerisan patenono. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawangga, ora ono sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarno. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarno. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang, ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarno kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmane Narpati Basukarno mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandang ki ditung ora mung waton grusa-grusu, Pakde. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Ger. Malah ana Prabu Basukarna wangsul wonten garing Ngawangga. Aduh, Ger, menika kados pundi? Jagat Dewa Batara menapa iki kelampahan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandhiki ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Bodono kados pundi? Oh, mlajar, mlajar. Medal alun-alun pengeran. Sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kelawan Antasena. Adipati harus ngene, pripun Kakang Durna? Sampeyan mang mlayu goleki Pandhawa. Wondene kula kalian anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Surga Adipati. Ewang-ewang man Kakang. Thank you.
ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arepa wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek tumandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialem kok ni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tak ngelamun aku gelem tumandang karyane mergo gedine tresnawu karo adiku lanang drep silo geni, pisang geni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngiwangi aku, blas ora ngantem Penpurawa siji-siji yo. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing tumandang, nek ana kole sampeyan sing tumandang. Ayo. Hai. Ha terus kok sepi? Hai jahene kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Ki tak takoni tenan. Iki si wong Ngastina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngono ku lenggah dampar kebarenge pisang geni. Mlayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh, doyak meneh. Wah, jane edan kowe iki ora nganggo leren babar blas. Dioyak nganti kecekel. Ngendi gone kecekel bondo? Engko aku tak dadi ratu. Yo, manut karo adiku lanang. Mbak lumembak
ombak ing samudra bale lumut ambrekanggeng hawito dedenceng dencengan bong atobat-obat sode selikor dino mulutnya kayangan dandang mengurai keterak panas ini kan gawe goro-goro saat memakai ke baju barat jim setan meri-meri yang ini kemudah nungsangku yang gudel bingung numbuk bentus pelayune jebolono titapu jangkro yang munggano yang dandang mengurai batu-batu mati ini kaya begawan durno oh mengatakan manja pedari kemarin kalau ngaturakan sembah semua ngeping pampek di lo kunjuk pandia pedari batu-batu matak tompo pegawan turun pengestuku tampan noro walaupun di ngejimat pari pendayan nengka santusan Duryudho nora harjo ngil dan sabi nengka nengkawi dadan niring sambi kolo yang kalau ngaturakan sembah pampek di lo kunjuk iya iya tak tompo pengestuku neng muribu tampan noro walaupun di ngejimat pari pendayan nengka santusan semangkonggun muswana neng dandang mangurya nawi gati apa kulup begawan durno potine Duryudono teko katon renggu kang dadi pasuryanmu kulup ngir kurupati bobo berban kulup ngendawa monggo laturi paring dawu sohun munjatur ngersani pun kanjeng yang pandiu pedari turgo mereka istri pun mengatan pandiu pedari boten kanti kanyono-nyono jebol negaring istino ketaman ruhoro ingin dipun tuwuhaken saking moganipun inggih menika pun titampu Jangkara atmajanipun para Pandhawa anakipun Janaka inggih menika pun satrum Drepsila geni pun Wisanggeni anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina piyambakipun kepengin sangken boten kita namung sakedheping netra badhe kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina kula nuwun sewu manja petari andatosaken kogel kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Dhatulaya nanging jebul Wisanggeni adreng kekarepanipun nanging badhe kepengin dados nalindra satemah dados panca bakah nanging sepinten to banggenipun para sata kulawan nandhika ridhanipun pun Antasena wayah kula teman para kulawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tundang tubuh dujung klebet ingkang wayah nalindra Ngastina tuwin ingkang wayah pun begawan Durna ugi kepelajar wonten ing dandang mangore wonten ing sowan kula menika mboten sare kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Petari. Keparung ami tulungi dhateng Begawan Durna menapa benen anak Prabu Duryudana. Semados Paduka saged angendhaken kamurkanipun Wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun Wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Petari. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu Ong Durna kula wonten maring adawu Duryudana timbalan Pandya Petari panjenengan Wisanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng jernyatane kuwi babaran kayiwangan tertake nyebutake to Wisanggeni kuwi wiji sejati oh inggih inggih ya to yen pancen kaya mengkono tak coba ning ngelik karo Wisanggeni yen pancen Wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo Wisanggeni apa dene Antasena nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina paringipun kowe ninggal bali menawa negara Ngastina titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga wonten dene Wisanggeni kelawan Antasena aku ingkang bakal murba masesa oh inggih inggih menika makaten kula nyuwun pamit Pandya Petari sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang sing ati-ati putuku Kurumati aja kaya bocah cilik yo nggih
Suta lamun kawekasan yika wisanggeni maya Wisnu prang pratinta wisanggeni maya Wisnu pratinta ong bato-bato mati ki ora mangling kaya wisanggeni iya eyang Bathari aku nyengsowan bektiku katur yang iya ya tak tampa Antasena Arjo. Iya mbah, selamat tak aku orang lan suwiji apa sumengko nggonmu ngapi antara ngersani ngeyangmu pandio Bathari Durgana wigati apa kulo orang sandadak kanjeng yang nutup-nutupi marang lelakon pancen tak sengaja aku mbujung kelawan Siwa Ngastina mongko mlayu ning ngener ning kayiwangan Dandang Mangure saiki moro gage prasaja kanjeng yang Bathari nyingetake Ratu Ngastina menyang endi. Yo mbah ngaku wae adikku Wisanggeni lagi makantar kantar atine nek kan sampeyan engko ora ngaku gawe nusune Wisanggeni nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Katobat obat pancen wasis ngerti marang lelakon Wisanggeni nanging coba to pikiran apa ya wis pantes entuk wis ketoku kepengin dadi Nalindra lha kok dadak ngrebut negara Ngastina mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah sarta kowe bondo ratu sawise bondo ratu negarane mbok lenggahi ora kok negara Ngastina kose aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina lan bondo ratu Ratu Ngastina lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina apa ora ana negara liyane aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antas marang-marang bakal tak putuk sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane patobat-obat yen upama yang Dandang Mangure kuwi menggak kekarepanmu nduk anggap yen aku nglabi Ratu Ngastina mesine ngono lho apa kira ora kowe wani karo Pandya Bathari Durga sing tak wedeni apamu apa Pandya Bathari Durga ora menggalih yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi gada inten apa kira-kira dewaning panggoda pangrencana Pandya Permoni kuat nadai gada inten patobat buat didum nih lho didum apa nih? Jadi duwe inten kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten oh lah kowe iki nuwun sewu tuwa kowe ning jebul goblok goblok dhuwurmu mlocot kuwi karo kakang nek uneke goblok sing nak kandhake kuwi gada inten. Gada inten opo? Pusaka. Terus niatmu pusakane arep ngopo? Lah kowe iki ra wis ngerti to kowe tak kandhani ya Kang sejatine kowe karo aku ki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone. Kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Bathari Durga lan Bathara Kala. Merga yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Bathari Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Pukul Nasih Prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Bathari Durga karo Bathara Kala. Mula Bathari Durga kan nek ngerti gada inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Mula kok terus mabur. Lah iya. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, opo? Aku kok barang weruh Dandang Mangure iki kok lek udah diratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah terus piye? Iki molak-malik nang cita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki kegayuan. Lah terus cita-cita kegayuanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengin dadi ratu ning kene wae. Ora edan lho ning. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu ning Dandang Mangure kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure, aku yang nglenggahi dampar. Aku ora duwe kawula, aku ora mbutuhke kawula. Tiwas kawula ku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama. Ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula kawulaku mesti rusak mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus. Lah, wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune kowe patihe. Gah. Wong grengkul kowe lungguh dampar terus Kakang Patih. Aku le wangsulan Cilaka. Aku le wangsulan nganggo konyong-konyong keder. Hus. Wong isaku ya ming kuwi.
wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kini wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh ngono. Heeh. Mula gunakno permono jati. Permono bakso. Permono jati to. Permono bakso. Kaya petruk suwe-suwe. Omongane ting cerebung sak penake dhewe. Ana ora ngono teneh nyenyet bani. Iki do kesel kabeh mangapke cangkeme wis ora gelem kok. Yo saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saring karo ratu engko saring karo sandangan pati yo. Yo, aku tak goleke sandangane yo yo manut ni yo. Mila kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten sowanipun permoni ing Abiyantara. Ah, dah iki kasinggihan mekaten. Tumuli timbalan nomor 800ipun dene Durga sowan Abiyantara Somadyo Adi Pramesti. Kakang Rudolenggang ing langkung prayogi. Ah, nggih ngestaken dawuh permoni. Raharja sak prapta kita. Nareng sembi kala pulun bekti kula kunjo. Iya, iya, Durga luntampa. Ora liwat pangestu lun tampan ana. Kula meninggo jimat paripindayan ning kasantosan. Apa to sababe dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Pukulan wale-wale menapa sowan kula namung badhe nyuwun senjuk to pitulung dhateng paduka Hyang Adi Ibu kula. Apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono? Mugi andados ning kawuningan pukulan dinten sak mangke kayiwangan dandang mangore dipun risak luwih dipun bedah dening kaya paduka pun wisanggeni anggenipun amberung dah tanpa pitung ning sekawit wisanggeni menika nggadahi pengajab kepengin dados nandur wonten negari Ngastina nanging sareng Duryudana mlajar nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun Bathari Durga wisanggeni tumunti angoyak dateng mlajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing dandang mangore tumuli wisanggeni damel geger dandang mangore. Mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing kayiwangan dalaran sareng kula waspaosaken saking katebian pukulan menapa mboten nami disanggeni menika ngasoraken derajat ing kadewatan. Misanggeni tumuli madeg nalindra wonten ing dandang mangore pukulan menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya pukulan. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ong wilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Lah kok dadi kaya mengkono pakartine wisanggeni. Mila ing saking menika pukulan terus sanget panyuwun kula kepareng paduka mbantu dhateng jasad kula. Sumados sak mangke paduka ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Kakang Trudo, punapi? Wisanggeni kemekaten menika kala wau sampun nerak pacak nerajang perbatang. Menawi wisanggeni purun kula emutaken lan saged kula emutaken. Wisanggeni boten badhe nampi dudukan saking ulun nanging menawi wisanggeni hambruk boten sagedipun emotaken kula pribadi ngebadhe amatrapi pidendan lawan wisanggeni. Ah, ingkang ngantos atas dadi Kakang Nrodo kasinggihan mekaten Kakang. Thank you.
langit kelapa batun lirikin sanging risang mawe gandrung lho paman sengkuni nggih kasinggihan mekaten nggih melajar-melajar wonten menapa paman ngaturaken ketiwasan negari ngestina sak mangke bedah krana pokal damelipun putra waduka pun anggir wisanggeni anggenipun badhe ngrebat negari ngestina saking astanipun sinuwun Prabu Duryudana satemah sak mangke anak Prabu Ngastina kepelajar malah kula waspaosaken saking katebian wisanggeni angoyak dhateng tindhaipun Nata Ngastina menawi mboten klintu jumujuk wonten ing dandang mangore duh sinuwun sinuwun ing Darawati mugi kepaduka warnga angemutaken dhateng pun wisanggeni ingkang putra sampun ngantos kedelarung dalaran nggenipun gadahi pakarti ing kados mekaten satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Darawati weh lah dalah Werkudara ayo ayo Katine tane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kung lirwuwu sing pini panca kakang mati Candrawari ana apa yayi Candra Geni apa sawetara nggone mapan ning kedaton dandang mangure ya pancen mengkono ning sing mrayitna ngati-ati lho Kakang mergo nggone aku lawan Kakang madeg Nalindra ning dandang mangure sayekti bakal gawe hujat sanggane kula Nalindra yen perlu dewa bakal padha kaget dene aku madeg Nalindra ning negara dandang mangure mula sing mrayitna ngati-ati Yayi Prabu kira ana apa-apa tak jaluk aja nganti meringkus kudu diadepi lan diungalake dadane wis mesti kaya mengkono Kakang Gondro Warik sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung iki kaya pukulun Bathara Manikmaya ya ulun ingkang prapta ning kene wisanggeni aja kaya ngono kok sik ning kene ora ana wisanggeni ingkang ana Prabu Candra Geni nadyan kita nganggo sandangan paribasane rangkep sewu nanging ulun ora bakal panglik lamun kita wayah ulun wisanggeni aja kaya ngono wisanggeni ayo juga ronggon kita dadi Nalindra ning dandang mangure ngerti yo nadyan dikaya ngapa dandang mangure iki isih wujuding kayuwangan lan dadi papan plengganing ganeping dewa Tridasa Watanawa nadyan mapan ana ing jagat nanging Bethari Durga kuwi dadi ganeping para Jawata Tridasa Watanawa ya kuwi dadi dewa panggoda pangrencana kita aja ngawu gawar ngawur yen pancen kepengin dadi Nalindra mbedhao negara Mbanda Ratu Mbayanga Putri saiki kono luwe kajen keningan pulun wis dadi anteping tekadku nggon kula nggo dampar keprabon ana ing dandang mangure angkahku niatku pancen wis gembleng dandang mangure kuwi dadi papaning para berkasaan jem setan priprayangan ingkang gampang ingerke blating para kawula mulai yang dandang mangure iki sing lenggah Nalindra aku
kabeh para berkasan jem setan pribayangan ora ndak keparengake ngingerke berarti para kawula satemah jagat iki ambabar katentreman yen jagat kabeh tinemune becik sayekti bakal jumplang sebab kodrating wis lumaku yen to isa ning jagat mau werna loro ala becik bener luput padang peteng bungah susah bejo ciloko kabeh mau kudu sumandang ana ing titah ana ing madyapada mulih yen to nganti kahanane kaya mengkono tegese sira wisanggeni ngowahi kalawan kodrating para jawata lho yen aku kepengin jagat iki tentrem jagat kebak wong becik apa kira-kira salah bener nanging kurang bener tumraping kodrat sayekti kabeh wis pinonto anut kelawan gegolonganira dewi-dewi yen to jagat iki sining wong kang ora tumindak bener sayekti yoga ora prayoga yen to jagat iki tum kabeh isine wong kang tumindak bener uga ora bakal prayoga wis anggeni diwonitake titah tumitah ning jana luka mau pinaringan rasa pangrasa sarta pinaringan rasa kamanungsan ewa semono akeh wong kang koncatan rasa kamanungsan lan akeh wong kang koncatan rasa pangrasa wekasan gudel bingung nduk bentus satemah tumindak candala amung wong kang bisa meper marang rasa pangrasa wong kang bisa meper marang mubal babaling karepsa sayekti dadi wong kang tumindak bener ning jagat mula jagat iki pinerang dadi rong perkara ala becik bener luput padang peteng bungah susah lan sapi turute yen kita menggak apa yang dadi pegaweaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang padha ngingkerke brating para kawula la banjur gunane apa para dewa nyipta kelawan sanggyaning berkasaan jim setan priprayangan wisanggeni kang sangka kuwi yen to kita wis pono kelawan apa kang dadi dawuh ingsun ya dawuh ulun dandang mangure balikno marang Pandya Bedhari Durga ora bakal tak balekake yen kita ora balekake apa teges kita wani karo pulun Manikmaya ora jeneng aku bakal wani karang diwaning para dewa nanging durung paripurna dudu titiwancine ndak gege mangsane ndak gelak mangs titiwan cina ayo mau coba gelakan titiwah nyaning mongso betul aku iki marah wis nganggo busana kadhi utawa busana kanalindran kasinggihan Koko Prabu mboten mangling mriku anak kula pun wisanggeni anakku nggir cah bagus aja kaya mengkono ya wisanggeni para balikno dandang manguring marang panguwasaning Pandya Bedhari Durga yen pancen anakku lanang kepengin dadi nalindra mengko aku ing bakal bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri lan negara mau lenggah ana ya cah bagus wis anggeni aja kaya mengkono yen kowe tumindak kaya mengkono mau sayekti bakal ngowahi kelawan kodrating jagat elinga kredane ngati tan kowe bedah kutaning pasti budidayaning manusa tan bisa ngumpuli garis ingkang kawasa malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa aku ngerti apa tekan sumimpen jroning legetaning atimu ingkang darbe niat luhur ya kuwi nentremke jagat sawigung sarana kowe dadi nalindra ning dandang mangure satemah kabeh para berkasan jim setan pribayangan ingkang padha tansah ngiri godha kelawan tumindak ing makhluk ana ing jagat iki kabeh ora tumandang karya kanthi cara mengkono
apa yang mbok tindakake mau nalisir saka angger-angger kautaman bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap ing bebrayan. Luwe-luwe kurang bener tumrap ing Kang Maha Kawasa. Aja kaya ngono ya kulub. Ayo. Nglakoni urip suwiji-wiji anut marang kodrate dhewe-dhewe. Aja gampang nginger marang kodratmu dhewe wisanggeni jernyatane kodrating putra ing Madukara kuwi pancen mesti wujuding satriya dudu Narendra. Mengko mun ndak ora prayoga kedadean ningger anakku cah bagus. Bunjang Kancing Langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Wandorowati. Piye? Apa niatku ingin kaya mengkene mau luput? Ora kok luput nanging kurang pertitis. Lirik kurang pertitis. Yen dandang mangur iki sing nguasani Wisanggeni satemah ora ana wong kang tumindak angkara Budi Candala. Lah yen nganti wong ora ana sing tumindak angkara Budi Candala tegese kowe kuwi ngowahi kodrat. Kodrat sing endi ingkang tak owahi? Baline Ngestina sesuk kudu ana perang gedhe Bratayuda. Mongko kuwi perang suci. Perange Kurawa lan Pandhawa. Perange ambek becik lan tumindak ala. Ingkang ambek sadu budi kasalira dening wong tuamu Pandhawa, wonten ingkang tumindak angkara kasalira dening para sata Kurawa. Mongko sata Kurawa kuwi caket karo bangsane utawa kawulaning Betari Durga. Mula ora aneh nek tumindake sarwa sasar susur, tumindake sarwa angkara. Lengkang kaya mengkono ateges anakku lanang Drepsila geni nerak kelawan kodrating sing moho jagat utawa para jawata. Kanthi kaya mengkono bakal gedhe pidanane, gedhe dosamu. Ya senadyan gegayuhanmu mau becik. Becik tumrap sira kula nanging kurang prayoga tumrap uripe wong ing mapan ana ing alam padang. Mergo akeh wong kang padha ngarep-arep tumapak ing perang gedhe Bratayuda sabab kuwi perang suci. Ing kono bakal katondo sing ala wayuning sirna ing becik bakal ketitik. Ing ngala mesti bakal tumpes tilor tanpa sisa. Yen jagat iki wis kelangan watak angkara nanging anut marang kodrating ingkang lumaku, jagat iki bakal tentrem ora kok kowe ingkang nguwahi kodrat Wisanggeni. Yen manyan kaya mengkono aku mengkari manut po. Lah tak ngono. Patihmu wis apa? Patih Candrawarih. Patih onrene keceke ndase. Salin ora nganggo siyuk barang. Wah, leman. Salin ora salin tak larak. Kakang Patih Candrawarih Salin. Iya, iya, iya. Wah. Konangan juragane. Ardi portol siungku. Lah iya. Istiti wansi kok ya. Lah iya. Balik nomaran kengkawagan ya Wisanggeni. Ya ngistake dawuh po. Sawise kowe tak jaluk kowe kundura utawa bali marang Drepsila geni. Ngestu padha po. Antasena ya bali marang Randu Gembala. Ya ngistake dawuh. Aku ora kepengin ana perkara antaraning aku lan Bathari Durga urusan bab tantri maning Pandya Bathari Durga. Aku yang bakal ngurus tantri maning Bathari Durga. Sanggeni dandang mangore tak jaluk ngger Pandya Bathari Durga aku nyuwun nang ngapura ya Bathari Durga eyang permoni atobat matorat dadi ngapa ingkang wigati dandang mangore pulesna kaya wingi uni balik marang panjenengane ngulut aku ingkang bakal ngratoni dandang mangore menika dadi diwaning panggoda pangrencana ya sing gedhe pangapuramu eyang Pandya Bathari Durga. Thank you.
palu gimbal manyar-manyar duneng dungkel wono dati ala salas dati wono ger ayun sedaya sampun ketinggal madang nangengeng menopo padu kembetan kundur wonten garing stino malah sajak semu duko pasuryani pun padu ketinggal kados mekaten sin dino harus bisa geni bayi wingi sore wani gawe wiranging noto ngestino ora kecekel bocahe gerangane kudu kula sing tak kudu tanggung jawab perkarane Wisanggeni. Janaka ora Puntadewa ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Astina. Iki mau wis anggen karo Antasena gawe wiranging Begawan Durna lan sak krandak negara Astina. Kowe iso ngeling anakmu ora Werkudara. Ora iso ngeling anakmu aku sing ora trimo. Bali menyang Sukolimo. Iso mulang karo anak-anakmu gawe wiranging ratu Ngastina arep ngopo kowe belake wiranging kadang-kadangku kabeh wah ayo sirmu piye gelak mangsane gege wancine madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marebak bangso mirat keneng soroting suryo megolan gunung gunung sampun paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Drepsila Geni. Iya. Kang putra Ndara Antasena le dadi patih Bestak pun paripurna. Wah, clometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca Benggala. Lakon menika laku. Laku jantrane nglakon menika saged tinular Sinudarsana sing becik monggo dipun agem sing ala dipun bocaling ing tebih purnaning gati sura sudra janing kang rajwa berada taping rah Darmastuti rahayu samya karya rahayu samya pinanggih nyuwun mangapunten nek enten lepate kula sanggo kadhara. Thank you.
ngundang lek kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Nah, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndoropati. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundhinga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestu ku tampanana. Kula pundhinga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndoropati sengkuni bekti kula. Iya, Nala garing tak tompo pengestu ku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, Nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya, mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndoropati bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundhinga jimat paripe. Ndoropati bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasa guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Engguyu dhewe. Pengestu ku tampanana, Bagong. Kula ngundi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Mate? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan. Kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendhapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu.
Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur. Ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa ngateake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Hahaha, kuwi lho. Dirungokke, Mar. Ora ming waton mburu karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wala Pandhawa sepuro sepira taunane iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kaka Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin kowe. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe iman niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ngajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhake wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi.
lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu ngomong kono. Krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe kono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane ta ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek nang burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Man. Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge to? Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-balik tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-balik tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Komeng pate. Kowe iki walah, anane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek
Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, saiki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wala. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa satus, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok, Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virus e. Mati aku. Asli kowe. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra is bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget pisan. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Hak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong iki mergaling pati. Ah kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kana gawe lemper kana. Rek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tandang-tandang tunggas. Ngono. Tandang-tandang des. Ayo. Dagil aku hilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Ha? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong karang kadempel, telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Padake sapiteng ya, Tru. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Anak ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu iki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi. Gah. Aku ora ndek masalah kok. Mon nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Lha tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho, kewanenmu iki keliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskae.
aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Loh, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Ta omong. Antasena karto kayak ngendi raine nggone Bagong Kidan diret-eret kok ora iso ditras nduk ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean iki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Enggak riki. Malang kerik. Yo. Ndur Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya yo. Ono apa Bagong? Sampean mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampean mundur wae sampean prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, eh anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Ndarok. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Terus ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Nun. Sing tak omongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora diboyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengkuni terus kula gudak kangge gundul kula. Diel glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayel. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Yo, yo, yo. Yo. Kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi,
tanggung jawabmu lho. Oke, yang penting Kurawa semingkir sih. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo ndara-ndara garu kanca ndara-ndara sing nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Gong. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa e, Gong? Mau nggawa panganan. Arah ini kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ayo. Yoga ini rasa makannya mbok emang. Nganti watuk aku. Ayo. Wes tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndara mukae padha bondo yudha, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budhalo. Mboten ngae gending lho, Pak. Iso gending-gending apa? Lha nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit ya, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Thank you.
matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nak. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Iki didhawuhi tening panjenengane Bapak Lurah. Ya. Ya kuwi Bapak Lurah Desa Jelok. Jelok. Iya. Karo panjenengane kang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane Bersih Desa. Oh iya. Bersih Desa, no. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan panjenengane Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Seno Nugroho Kanthi Dalang Seno Samudra. Balik ora. Kowe kok dadi bupati? Bupati Ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan, no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya izin wong ra iso njejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo rawuh. Iya. Izin. Iya. Njejak apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali njejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning Dat Kang Murwengdat ya, Nak. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing Jelok Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening pangwasaning Dat Kang Murwengdat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh eneng yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya, Nak. Ya. Mergo nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah iki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mulo turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem panjenengan Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun kula aturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pambuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awak dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Iya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa, merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek ya aja kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke no. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing matani dalang ning kene iki no. Ya. Nanggap awake dhewe. Sesuk bar iki tandurane nuwun sewu. Upama lho ora tukul, upama ora kaleksanan, ora kajongko terus sing disalahke dalange. Lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok no. Ya. Nene nek yo aja ngono isih sok diagem karo pini sepuh. Oh, terus rapat berikutnya mesti do usul kae. Wes aja nanggap Sena kae pegeblok kae. Ngono kuwi ya. Ngono kuwi biasane, Nak. Ya. Mula
Sebab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe kegayuhan ya kudu dijongko, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya, anut kadewasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sediane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Heeh. Mula mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya. Wis nandur jagung, wis tancep winih jagung terus ngadani bersih dusun mergo awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap bayang kepingin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja mung jagake no. Ya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, Nok. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya. Wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganakke keramaian. Iya, mergo apa? Mergo bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni ini nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh, ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus menyudo daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi mergo berhubungan langsung karo sing gawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Oh, laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Oh, kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki rak lengenane wis saka Jakarta kono ta no? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Waton aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok no. Virus flu burung kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho sik Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Klaten kena siji, kono-kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedi kaya momo. Ya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Ya. Kowe iki iso cerita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi. Aku ning transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya. Iya. Kok psikisku wis kena ana. Iya. Ning kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Iya. Disingkiri lek kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Ya pancen bener. Kuwi mau no, ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celcius kuwi ora panas banget, kuwi ming manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Iya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Iya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis rasane dadak kondulan tekan ado-ado didolani nang omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah nang omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke dolani anakku nok. Ya.
mangane dolani wong liya kena virus. Ha iya. Ramalane melangi. Ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke jelok cepoga ngene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Lasan dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Iya, ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawega ing dhewe ngaturake secara profesional. Iya. Kanca-kanca warga laras, heeh. Sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, melebihi kuota. Ya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti periksa ana sing ijin ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae. Oh iya to. Oh wingi tak kon nyindeni awani aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat ta kok tingil-tingil wae lah butuh. Iya, nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompong. Kanthi rena atiku kok ana? Ya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pasgan dhisik ya, Nak. Ya. Lumantar HP mbok menawa sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukake dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu. Ya. Ya nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebar luaskan. Ya. Ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya nok, engko dikirimke wae nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke ku, aku dawa banget neh kelimbukane mung ngurus corona. Ya. Corona wis dadi tanggung jawabe negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab. Lah iya sing luwih baku negarane. Heeh. Pancen yo bener. Iki urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awak dhewe bebas nggone ngaturake lelagon kok. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Loh, iki. Penjenengane Bapak Sino Samudra. Ya, lumantar WA iki no. Apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbo warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa. Ngono saking Pak Sino Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP ya pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayang iki saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP iki wis gelis no. Iya. Eno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamurtan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anugriya sing kanggonan iki no. Iya. Utawa masyarakat saka Jelok Cepogo kene. Iya. Mbak Ria. Heeh. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku ki takon